tato asibron minal ardi zulman kawaqahullahu bihi yaumal kiamati min tatmi ardina muttafaqun alaih. Dapat pengambat ya suwang sibron isa tengkal sekilan minal ardi saking bumi zulman kalawan zalim kawaqahullah mangka bakal ngalungaken hu ing siwang sapa Allah di kelawan sibron minal ard yaumal kiamati ing dalam dina kiamat minsat ni ardina saking pitu satu lapis bumi. Muttafaqun alaih. Ya hadis ibu hadis muttafaq alaih. Engkal doang mana masyhur. Kana nasradul'an anna Nabi sallam kana inda ba'di nisaihi fa arsalat ikhda ummahatil mu'minina ma'a khadimin laha wakas atin fiha to'amun darabat biadiha fakasarat qas ata qadammaha wa ja'ala fiha to'ama faqala kulu wa dafa'al qas'ata as-sakhihata li Rasulillah sallallahu al-maqsurata rawal Bukhari wa Tirmidzi wa sama ribata Aisyah. Fazada faqala Nabi sallam to'amun bito'amin wa ina'un bi ina'in wa saqahahu. Riwayat saking Anas radhiyallahu an anna Nabi sallam setunikan Nabi sallam kami ku ya Nabi inda bandi nisahi di dalam sandinya sebagian saterabinya Nabi wa arsalat pangka mutus ikhda ummahatil mu'minin sapa salah sijine saja ibune wong mukmin kabeh ma khadimin serta bujang lah kedua ba'di nisahi Kos atin kelawan ngegawa piring kang ikut tetep via ing dalam kos'ah to amun ikut pepanganan darabat jadiha kang dadekaken ia banding sahi jadiha kelawan tangane ba'du nisaihi maka syarat kos ata mangka mecah ya banding sa'ihi al-qas'ata ing sepiring wadammaha mangkang ngumpulakinya Nabi ha ing qas'ah wa ja'ala fiha yang mendadakakannya Nabi ya ing dalam qas'ah atau ama ing pepanganan wa qala lan ngucap jakannya Nabi kulu mangana sira kabeh pada al-qas'ata lan ngulakannya Nabi ing sepiring as-sahihata kang bagus pada fa'al qas atas sahihata li Rasulullah li Rasuli wa habasa genen pada fa'al qas atas sahihata dan ngoyakan peneruan apa ya khadim al qas ata ing sepiring as-sahihata kang bagus kedia Rasul wa khabasal maksurata dan ngeker ya khadim al maksurata ingkang adur atau pecah sama al maksurat ingkang dan adur rawahul Bukhari mengatakan hadis sapa Imam Bukhari pat Tirmidzi dan Tirmidzi pasamad daribata Aisyah pasamad dan ngarani ya Imam Bukhari ad-daribata Aisyah ingkang mukul Aisyah ing Aisyah wajada lan nambahi ya Imam Bukhari ing lapat faqalan Nabi sallam maka ndika saparan Muhammad sallam to'amun bito'amin wa ina'un binain
Iki panganan kita amin iku kelan pepanganan. Wa inaun bina ilan utawi wadah inain ku kelawan wadah. Pasakha ulan sinakhakan Imam Bukhari dan Imam Bukhari dan Tirmidzi kuing hadis. An Rafi bin Khadij radhiyallahu an qala Rasulullah man jara'a fi ardi qaumin bi ghairi idnihim falaysa lahu min al-jar'i syai'un wa lahu nafaqatuhu rawahu Ahmadu wal arba'atu ila nisa ila nasaiya wa hasanahu Tirmidzi wa yuqalu innal Bukhari da'afahu. Riwayat saking Rafi bin Khadij radhiyallahu an qala ngucap ya Rafi bin Khadij ing lafaz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mandar api ardi qaumin sing sapa-sapa nandur ya siwang ngegagak ya. Mandar api ardi qaumin sing sapa-sapa ngegagak atau nandur ya siwang fi ardi qaumin ing dalam tanah kaum ya wali idnihim kelawan ora anak idine kaum kabeh. Wale salahu minajat isya'un mangka ora ana iku tetep lau kode siwong minajat saking tanduran iku seun apel suwat walahu nafaqatun dan tetep lau kode siman nafaqatun iku nafaqatuhu dan tetep iku tetep lau kode siwong nafaqatuhu dan iku tetep lau kode siwong nafaqatuhu uti nafaqat siwong. Rawahu Ahmad sunatakan hadis Syafi'i Ahmad wal arba'atulan wong papat ila Nasai ang Imam Nasai wa hasanau Tirmidzi lan ismikum hadis hasan pun hadis sapa Imam Tirmidzi wa yuqalu lan den ucapaken apa lapat innal Bukhari dha'fahu setune Imam Bukhari dha'fahu iku dha'ifakun ya Imam Bukhari hu ing hadis. Fa'an unwa Urwah bin Jubair radhiyallahu anhu qala qala rajulun min ashabi Rasulillah inna rajulain ikhtasama ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ardin gharasa ahaduhuma fiha nakhlan wal ardul akhar faqada Rasulullah bil ardi bisa sahibiha wa amara sahibun nakhli ayuh raja nakhlahu wa qala laisa li arqin zalimin hakun rawahu Abu Dawud wa isnadu hasanun wa akhiruhu inda ashabis sunan min riwayat Urwah an Sa'id bin Jubair wa khilifa fi waslihi wa irsalihi wa fi ta'yini sahabihi sahabiyah bi menjan ya sahabihi. Riwayat saking Urwah bin Jubair radhiyallahu anhu qala ngucap Urwah ing lafaz qala rajulun min ashabi Rasulillah ngucap sapa siji lanang saking para sahabat Rasulullah ing rajulan setune wong lanang roro ikhtasama setune wong lanang roro ikhtasama iku nang tokaken rajulan maring Rasulullah fi ardi gharasin ing dalem fi ardin ing dalam bumi warasa akaduma kang nandur akaduma salah si rajulan ya ing dalam ard nakhlan ing korma wal ardul akhor lan utawi bumi kang seden wal ardul akhor lan utawi bumi akhor iku wong lain wong kedua wong liyan faqadar salam mangkang hukumi sapa Rasulullah sallallahu bila ardi dalam bumi bisa kibia kedua kang dene bumi wa amara sahibun nakhli lan merentah sapong wa amara sahiban nakhli lan merentah ya Rasul sahiban nakhli ing wong kang dene kebon korma ayuh hida ing arep perintah ngetokaken ayuh hida ing arep perintah ngetokaken ya Rasulullah nakhlau ing kebon kormane suraju wa qala lan ngucap ya Nabi laisa li arfin zalimi hakun ngucap ya Rasulullah laisa li arfi zalimi hakun ora ana iku tetep kedua
ringete wong kang ngaduweni kezaliman ya arki sahibin zalimin hakun ora anak ikut tetep kedua keringat wong kang ngaduweni kezaliman hakun apa hak. Rawa Abu Dawud sunatakan hadis siapa yang Abu Dawud wa isnadul hasanun lan uti isnadnya hadis hasanun iku bagus wa akhiruhu inda ashabis sunan dan tadi akhiran hadis inda ashabis sunan wa pira-pira wong kang ngaduweni kitab sunan Abu Dawud, Sunan anak Sunan Nasai, Sunan Abu Dawud, Sunan Tirmidzi. Oke. Kitab hadis kabeh. Ini riwayat Urwah itu saking riwayatnya ti Urwah saking siapa? An Sa'id bin Zaid saking Sa'id bin Zaid. Waktu rifa fi wasli lan den perbutaken fi wasli apa ingin wasal hadis wa irsalihi lan mursal hadis wa fi ta'yin sahabihi dan ing dalam menyatakan wong kang ngandung hadis wa fi sahabihi lan ing dalam menyatakan sahabihi wong kang ngandung hadis. Kan Abi Bakrah radhiyallahu anan Nabi sallam dan riwayat saking Abi Bakrah radhiyallahu anan Nabi sallam tentang Nabi sallam qala ucap Nabi dia khutbah dalam khutbah Nabi yauman nahari ing dalam dina lebaran barang haji di Mina ing dalam Mina inna dima'akum berkanyana dua amwalakum wa akhrajakum alaikum haramun setuhune darah atau getih sira kabeh wa amwalakum lan sake emal sira kabeh wa auradakum lan sake barang-barang sira kabeh alaikum ing atas sira kabeh haramun iku haram ka hurmati yaumikum kaya haram dinane sira kabeh hadza kang iki di baladikum hadza ing dalam negara sira kabeh hadza kang iki di sahikum ing dalam bulan sira kabeh hadza kang iki muttafaqun alaih ya hadis iku hadis muttafaq alaih. Babu syuf'ah iku bab nerangkan syuf'ah ngegulungi misalnya kita tuku mobil bebarengan juta misalnya juta misalnya kita konsumsi 5 juta paling digulungi gulungan ada kok mana bakal kira gulungi kok digulungi kali ya ndak wong siji baru barang digulungi syuf'ah bagus syuf'ah itu terkebab kenakan syuf'ah an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma riwayat saking Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma moga ngajeng sapa anhuma saking karena Jabir lan Abdullah qala ngucap Jabir qada Nabi sallallahu alaihi wasallam bi syuf'ati fi kulli malam yuqsam faida waqa'atil hududu pasur waqatit turaku simpangakan biasalah turaku asalnya turuk gitu ya tuan cerongo tuntabar itu ya dia turuk simpangakan bedali cerongo ngetakdir itu wala syuf'ata muttafaqun alaih walab bil Bukhari wa fi riwayat Muslimin as-syuf'atu fi kulli syirkin fi ardi aw arab aw rubin aw ha'itin la yasduhu ayyabi'a hatta ya'ridu ala sariki wa fi riwayat Tahawi qada Nabi sallam bis syuf'ati fi kulli syai'in wa rijalu thiqatun riwayat saking Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu mengucap ya Jabir orang mengucap ya Jabir dari Jabir qada Rasulullah bin sallam menghukumi siapa kanjeng salam bisuf'ati kalawan suf'ah kalawan ngegulung di kulli malam yuksam dalam saban-saban kang durung dan bagi ya barang di kulli malam yuksam dalam saban-saban barang kang durung dan bagi ya barang wa idza waqa'atil hudud mangka terkalanya terjadi apa pira-pira hukum
wadu wasurifatit turuk lanjen nomor sidik ini satu surifat bidang misod al-muhmalah wa kasriro al-musaddah ay ujinat wasuri pati turuklan dan bujinat dan terangakan apa kira-kira gedalan pala suf'ata mangka orana suf'ah ikut tetap pala suf'ata mangka orana suf'ah ikut tetap atau ikut wujud boleh muttafaqun alaih hadis muttafaq alaih walaf lil Bukhari ucap pada hadis lil Bukhari ikut hadis Bukhari wa fi riwayat Muslim dalam riwayat Muslim utai lafad wa fi riwayat Muslim ikut tetap dalam riwayat Imam Muslim utai lafad nangko as-suf'atu fi kulli syirkin fi ardin utawi suf'ah menggulungi ikut tetap dalam taban-taban di dampangan syirkin ya bebarengan tuku motor rageman 10 juta 5 juta saja gulungi 5 juta bisa tidak menghigi as-suf'atu fi kulli syirkin utai suf'ah menggulungi fi kulli syirkin ikut dalam tiap-tiap di dampangan fi ardin ing dalam bumi awrabin atau barang-barang awkhaitin atau kebonan la yasluhu ayyabi'a ora patut apa cinta ngedol ya siwang hatta ya dido ala saikihi sehingga ngurupi ya siwang ngenteni ora apa-apa ala saikihi atas sebatur siwang tapi riwayat Tahawi dan dalam riwayat Imam Tahawi iku lafad qadon Nabi salam bisuf'ah menghukumi sapakan yang salam bisuf'ah kalawan suf'ah bikuli syai'in dalam taban-taban suwidi warijalu sikotun utiri dalam hadis sikotun iku keni dipercaya aku jangka pan Abi Rafi lan riwayat saking Abi Rafi radhiyallahu an qala ngucap Abi Rafi ngabat qala Rasulullah mendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-hajaru haqaku besok bihi ya akhrajul Bukhari wa fi kisatun dan riwayat saking Abi Rafi radhiyallahu anhu qala ngucap Abi Rafi ngabat qala Rasulullah mendika sapa Rasulullah al-jaru haqaku wa tetangga haqaku iku hak besok sakbi kelawan di dari akak besok asok al-qurb kelawan di parak kita ketik al-daru akhaku besok di tetangga akhaku itu hak besok di kelawan dirapat tinanya atau didapat tinanya tetangga sok pihi didekati di paraki tangga cat siapa balik tuh wama andop dikit engkau namanya anak akhrajul Bukhari mengatakan hadis mengatakan hadis apa Imam Bukhari wa fihi kisatun dan ikut tetap di dalam hadis kisatun ikut anak kisah cerita wa Anas bin Malik radhiyallahu an qala Rasulullah dan riwayat dari Anas bin Malik radhiyallahu an qala mengucap Anas bin Malik mendapat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari akhaku bidari utai tetangganya umah akhaku ikul hak bidari kelawan umah rawahun Nasai mengatakan hadis apa Imam Nasai wasahahu Ibnu Hibban lan nusnahkan hadis apa Ibnu Hibban walahu ilatun lan ikut tetap lau pada hadis ilatun ikan elat Wan Jabir radhiyallahu an qala ngucap ya Jabir ingat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
al-jaru ahaqqu bi sub'ati jarihi yuntazaru biha wa in kana ghaiban in kana tariquhuma wahidan rawahu Ahmad wal arba'atu wa rijaluhu siqatun. Riwayat saking Jabir radhiyallahu anhu wal ngucap Jabir ing lapan qala Rasulullah ngendika sapa Rasulullah al-jaru ahaqqu uti tetangga ahaqqu kul haq bisuk ati jari kelawan menggulungi tanggane si jar yuntazaru biha kang dan anti-anti ya jadiya kelawan sub'ah paingkana ghaiban dan lamun ana ya jare tangan ghaiban iku ghaib laka dilungan misalnya jika kana tatkalanya anak tariku apa dadalane karone wong jar korejar tangkor tangga wakidan iku siji rawahu Ahmad nyatakan hadis apa Imam Ahmad wal arba'atu lan wong papat berjalu sikatulan uturi dalam hadis sikatun iku kena dipercaya wan Ibnu Umar radhiyallahu anhu an Nabi sallam qala as-sub'atu ka khalil iqali rawahu Ibnu Majah wal Bazzar wal Jada wala sub'ata li ghaibin wa isnadu dhaifun. Riwayat saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngucap ya kanjeng Nabi dari kanjeng Nabi as-sub'atu ka khalil iqal ayo iqal ya iqal utai sub'ah gulungi ka khalil iqal iku kain tuli tetali rawahu Ibnu Majah wis ngatakan hadis apa Ibnu Majah wal Bazzar lan ki Bazzar ndi baik sadoh nanan bacarnya ya tak kaya wal Bazzar ki Bazzar wada dalam nambah ya Ibnu Majah ing lafat wala sub'ata li ghaibin lan ora ana sub'ah li ghaibin iku tetep kada wong kang ghaib ari wong lakan mah jadi digulung wa isnadu lan utai isan yang hadis doa pun iku doa biasa babul firadi utawi kubab nerangkan akad firad korot saja hari firad bang akad firad hari korot bang utang babul firad utawi bang nerangkan firad atau akad firad kemungkinan misalnya kita dagang wong sing arep menjalankan dagang order modal kita duit yuk akad firat yuk tak modal itu 100 juta jalan akan terus dagang apa baik dan kok biar mana anak keuntungan aneh itu dibagi dua biar anak rugi dan kok ditombok aku belakang ya. Bila mana anak keuntungan itu dibagi dua jadi orang sing dia duit mah harus ikut bekerja orang sing lagi menjalankan itu karena akad firad ya lamun pengen mendak kalau hijine lah ya sepakatan didukut modalnya an Suhaib radhiyallahu anna Nabiya sallallahu qala salasun fihinna al-barakatu al-bai'u ila ajalin wal muqaradatu wa khaltul burri bisya'iri lil baiti la lil baiti rawahu Ibnu Majah bisnadin dhaifin. Riwayat saking Suhaib radhiyallahu anan Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah Nabi sallam qala kunta fi Nabi jalan Nabi salah satu fihinna al barakat ote telung perkara fihinna kang iku tetep fihinna ing dalam telung perkara al barakatu iku barokah al bai'u jadi jual beli ila adalin sampai temu kamarin ngatawang waktu wal muqaradatu lan akad kirad wa khaltul burri bisya'iri dan khaltul burri nyampuraken
khatul buri lan nyampuraken bur bisair kelawan kacang cair buri gandum itu gandum lan nyampuraken bur gandum bisair kelawan kacang cair baiti kedua alif bet dalil baik duduk karena jual beli wa jumadah sunnatakun hadis apa jumadah bisnadin dhaifin kelawan isnad kang dhaif an Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu kana yastaritu ala rajuli idza aqtahu malan muqaradatan alla naj'ala mali fi kabin ratbatin wala takhmilu fi Bahrin begini. Bahrinnya? Ya. Fi bahrin wala tajila fihi fi batni sabirin wa idza fa'alta shay'an min dalika faqad minta mali rawahu Daruqutni wa rijaluhu siqatun wa qala Malik fil Muwatta anil Malai bin Abdurrahman bin Ya'qub an Abi an jaddihi annahu amila fi malin yawus ya Usmana ala anna ribha bainahuma wa huwa mawqufun sahihun. Riwayat Hakim bin Hizam radhiyallahu an satuna Hakim kana iku ana ya Hakim ya starita iku nyarat ya Hakim ala radul atas wong lanang ida atau tatkala ngawai ya si Hakim hu ing radul malan ing emal muqaradatan iku emal akad sirot Allah nad'ala ngarpin tarang dadakaken isun atau kita mali ing emal isun fi kabidin lebatin ing dalem kabid fi kabidin rat batin kabidin di jantung di kabidin batin ingin jantung ingin jantung kang teles batin wala takhmiluhu lan orang ngegawahu ing wala takhmilu fi bahrin lan orang ngegawa sirahu ing kabidin batin fi bahrin dalam laut wala tajiladi dan ora ilang di kelawan mal hibat ni masilin ing dalam jero basirin ing dalam jero kali kang banjir kaya dafa tamang katat kalane magawe ni sirasian cewidi-widi dari kesakim kolam matkur pakad minta malik maka teman-teman nempui sira malik ing emal isun nanggung berbapa Wakad minta maka teman-teman nanggung sirah malik emal isun nembus tenanggung berpala. Rawahul Daruqutni wis mengatakan hadis apa yang Daruqutni warijalu sikatun lan ucap tidak di dalam hadis sikatun iku kena dipercaya. Waqala Malik lan ucap siapa Imam Malik film apa ingin kita mato dalam kitab itu. Waqala Malik lan senang jika siapa Imam Malik film mato ingin kitab mato. Anil malai saking wong akeh bin saking Cimala bareng-bareng wong saking Cimala bin Abdurrahman bin Ya'qub an Abi saking bapane Mala anda de saking yainya Cimala anau amila setuna Cimala amila iku menggawe ya Cimala bimal tinggal mali Usman kerja Usman ala anna ribha ingat setune keuntunganane bainahuma iku dan antaranya karena uang roro wa huwa mauqufun lan hadis mauqufun iku hadis mauquf sahihun turkan sahih hadis mauquf iku hadis batu sahabat doang tinggal Nabi sampai terang sahabat doang boleh sampai tinggal tabi ora mantok sampai sahabat doang. Babul musaqati wal ijarati bab kenakan akad musaqat wal ijarati lan mupakan atau ngalakakan. Babul musaqati utal kenakan akad musaqat nyirami
walidawatilan upakan atau melatakan an Ibnu Umar radhiyallahu anhu wa sakin Umar radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu amala ala Khaybar bisat rima yakhruju minha min samari aw jar'in muttafaqun alaih fa fi riwayatin lahuma fasa'aluhu ayyuqirrahum biha ala ayyabu amalaha walahum nisfa tamari faqala lahu Rasul salam nukirrukum biha ala dalika ma syi'na faqarru biha hatta adla'uhum Umaru wali muslimin anna Rasul salam dafa'a ila yahudi Khaybar nakhla Khaybar wa arduha ala ayya kamiluha min amwalihim walahum satru samariha riwayat saking Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu amala setuanya Rasulullah amala iko kan magawa Rasulullah ahla Khaybar ahli Khaybar malam tempat bisa terima yakhruju kelawan separuh barang kang keluar ya barang minha taking Khaybar min tamarin taking buah awajarin atawa guru jaga muttafaqun alaih ya hadis muttafaqun alaih wa fi riwayatin lan ikut tetap dalam siji riwayat utilafat lahuma lahuma kedekarane wong loro fasa'alu maka pada fasaluhu ayyukirahum fasa'aluhu maka ngejaluk ya kaum kabeh Nabi ayyukirahum ingarep yang tepakan ya kanunadhum para sahabat kabeh biha kelawan Khaybar ala ayyaku ingat syarpin tanyukupi ya sahabat kabeh amala ing pegawean Khaybar kan ing pegawean Khaybar walahum nisfut tamarilan tetep laung gede kamu kabeh jadi sahabat kabeh nisfut tamar iku separohnya samar ya tamun tamar korma lamun samar buah walahum nisfut samarila iku tetep laung gede sahabat kabeh nisfut samari iku separohnya buah faqala lahum mangka ngucap lahum kedua sahabat kabeh para sintalam nukirrukum netepaken itu ing sira kabeh biya kauna Khaybar ala dalika ingat semengkono mungkon akan musakotika dari jaro masihna ing barang kang keresat kita faqarru mangka netep ya kaum kabeh biya ing Khaybar hatta adla'uhum sehingga nempon yang gak nempon waktu hatta adalah sehingga nemponi sunhum ingkom sehingga nemponi ingkom kabeh siapa Sayyidina Umar wali muslimin dan kedua muslim dan ikut tetap kedua muslim utilapat anak Rasulullah Rasulullah dafa ila yahudi Khaybar keturunan Rasulullah dafa ikum wa Rasulullah ila yahudi Khaybar maling Yahudi negara Khaybar nakhla Khaybar in kembo atau in korma negara Khaybar wardolan bumi Khaybar ala ayya tamiluha ingarep angata syarif perintah menggawani iya Yahudi kabeh ing Khaybar min amwalihim saking male sahabat kabeh walahum satu Samaria lan tetep lahum kedua sahabat kabeh satu sama iku ba Yahudi ku batang ala ayat tamilu ngartin ngatasar pinta menggabeni Yahudi Khaybar kabeh ing Khaybar min amwarihim saking mala Yahudi Khaybar kabeh walahum satu Samaria lan tetep lahum kedua Yahudi Khaybar sama satu sama iku separo dua negara Khaybar juara papa tentang yang ngomong Yahudi ini kan pada manusia cuman agama ini masih aja seperti itu
Ya apa-apa, saya wong Yahudi ga. Nah, urusanku mah urusan muamalah. Ya. An Khandalah bin Qais qala sa'altu Rafi'a bin Khadij radhiyallahu an kira'il ardi bizahabi wal fiddati faqala la ba'sa bihi innama kana an-nabiyyu innama kana an-nasu yu'ajiruna ala ahdi Rasulullah ala al-madiyanati wa aqbali dadabiki wa asya'a minajjarni wa yahliku hada wa yaslamu hada wa yahliku hada wa lam yakun linnasi kira'un illa hada walidhalika dajaru anhu fa amma te'un ma'lumun madmumun fala ba'sa rawahu muslimun wa fihi bayanun tidak lima ujmila ila muttafaqi alaih min itlaqin nahyi an qira'il ard. Riwayat Hakim Khandalah bin Qais qala ngucap ya Khandalah ngucap sa'altu Rafi tatakon isun ingki Rafi bin Khadij radhiyallahu an kira'il ardi saking kira'il ard kira'il adriku nyelakakan bumi kira'il ardi saking nyelakakan bumi bizahabi wal fiddati kelawan emas lan perak. Faqala mangka ngucap ya Rafi jerek Rafi la ba'sa bihi ora ana madarat bihi kelawan zahab wal fiddah. La ba'sa bihi ora ana madarat bihi kelawan emas lan perak. Inna maka nasu angin patine ana sapa manusia yu'ajiruna iku pada nyelakaken ya manusia kabeh ingat saya mangsa Rasulullah salam ala majati ingat saya magiat ina makanan nasi sajirun fi amin salam magiat dikasih dal al-jamah al-fatin nahdi masih banjir. Abal madiyati atas banjir bani wa aqbalil jadawili wa aqbalil jadawili dan sakit pokok kali pokok kali namun kita kena memerajan kita pokok kali namun kena ini binawa bagi dua pokok kali jaga wa asya minadzar ilan kira-kira perkara minadzar minaki jaga fayaliku hada mangka rusak ada apakah itu supaya selamulan selamat ya hada supaya selamu hada lalu lan selamat apakah itu wayah itu hada dan rusak hada apakah itu walam yakun linnasi kiraun lan orang itu tetap sebagai manusia kiraun apa kira itu nyelokakan Kenadat walan nyak si kiraun orang aneh tetap pada manusia kiraun apa nyawak
illa hada ang iki walidalika mangka kuna mengkono balan yakulina Firaun jajaro nyegah ya kanjeng Nabi anhu saking Firaun wa amma syai'un ama'lumun madmunun fala ba'sa lanana pun itu sebiji-biji kangen keberui madmunun iku kang den tanggung fala ba'sa mangka orang mendarat ikut tetap Muslim mengatakan hadis apa Imam Muslim wa fi bayanu lima usmilalan ikut tetap dalam hadis bayanu menerangkan liman usmila kedua barang kang den kumpulakeun ya barang bil muttafaqin alaihi hadis muttafaqan min idrakin nahyi saking muttafaqan nyegah angkiril ardi saking nyawakakeun bumi Wan Abbas radhiyallahu an Wan Sabit bin Duhaq radhiyallahu an Rasulullah riwayat saking Sabit bin Duhaq radhiyallahu an Satuhun Rasulullah na iku negara Rasulullah anile mujaro'ati saking mujaro'ah nandur wa amara bil mukhabarah dan merintah kanjeng Nabi bil mu'ajarati kalawan wakakan bil mu'ajarati kalawan wakakan wa Muslim wis ngaratakan nanti siapa yang Muslim kontrak macam ya. Wan Ibnu Abbas dan riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwa yudani sapa anuma saking karena Ibnu dan Abbas. Ana qala sun Ibnu Abbas qala ku ucap kan Ibnu Abbas. Ya tadama Rasulullah wa ta alladhi khadamahu ajrau walau kana haraman lam yu'ti. Riwayat Bukhari. Iqtadama Rasulullah tanduk sapa Rasulullah wa tolan waya kan Nabi alladzi khadamau ajrau lan waya kan Nabi alladzi ing uang kang nyanduk ya suwong kuwi Nabi ajrau ing upaya nyanduk walau kana haramalan senajan ana ya hadun haram walau kana haraman lam yu'tihi walau kana haramatan ana lamun ta'ana ya hadiru haram lam yu'tihi mangka orang waya kan naju'u in se biji-biji namun tanduk haram kan Nabi mual waya berhubung ya warga haram akan juta jadi diwai upaya mengasmar bisa kepuh pantik tanduk bekem ane tanduk pantik tanduk bekem sing gelas didokon gini kan kertas jobong pok ada tanduk pantik nah anak alat karena kiri kon terus ditelentik tidak mana getiakun wis normal ora ireng nah itu ditutup tiaku ya. Mungkin nana ilmu neta kang nutup getiaku kang ngerahat getiaku nana didawak nani mungkin Pan Rafi bin Khadid radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasbul hijami khabisun riwayat saking Rafi bin Khadid radhiyallahu an qala mutab ya Rafi bin Khadid qala Rasulullah yang kata Rafi bin Khadid qala Rasulullah nanti sapa Rasulullah sallallahu kasbul hijami khabisun putih kasab nyanduk khabisun iku ala khabisun mah dilihat himal ya macam kasbul hijami khabisun putih kasab nyanduk khabisun iku ala bismillah wa muslimun usnalatakan hadis apa Imam Muslim wa an Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah mendika sapa Rasulullah sallallahu dapat qala Allah azza wa jalla hadis qudsi karena Rasulullah mengatakan qala Allah taala hadis qudsi salah satu ana khatbuhum yaumal qiyamah rajulun aqta bihi summa wadara
waradulun ba'a khurron fa'akala antamana waradulun ista'jaro ajiron fastaufa minhu walam yu'tihi ajrohu. Rawahu Muslim. Riwayat saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala mutab Abi Hurairah dapat qala Rasulullah jika sapa Rasulullah qala ta'ala jika sapa ta'ala jalan di salah satu uti wong tetelu ana iku utawi isun khasbuhum ya khasmuhum yaumal kiamah. Salah satu uti wong tetelu ana khasmuhum iku utawi apa jumlah kan lawan dirmiyah adedun jariyatuh jahibatun maja khabar jumlah dan uti hidayat iku uti hidayat jahibatun iku lu ngagabag khabar jumlah. Salah satu ana khatmukum yaumal qiyamah uti wong tetelu ana iku utawi isun khasmuhum iku musuh wong tetelu yaumal qiyamah di dalam dina kiamah. Rajulun aqtabi summa qadara jadi wong lanang kang wae ya lanang ing isun summa qadara karingan ngetuk ngebohong ya lanang buatku weh engko sira tak tahu sarung banora banora tau kapan ngomong mau wis banora ku jelek ngomong cerita pernah aku lagi dagang kain dagang sarung segala saya pin pasar gua anak serot wong tua dari wong tua itu ram coba aja gua aku jenduk sarungku mau dia anu ika aja ada ngomong ngat sarung wis bikinnya nunjuk lalu sarung cira engkau ciranya ngomong anjani bantu kita wah para bisa rasanya kenapa barang itu duduk hak kita cuma kita dagang akan doang kita mah duduk pribadi kita pun kumacin aku jadi wis hari bakal orang ngegai mah bukan aja ngomong-ngomong depit itu ngomong mau depit baru akhirnya orang gai jelek kumukon duduk kuat kumukon ala lakon cimukonan itu ala masih mendingan menang baik lah kabarnya tapi akhirnya enggak itu sih bagus menurut mereka ngomong mau wes akhirnya mau ngetuk karena ngetuk waladulun bahuran bakal sama naulan kaping dan wong lanang kang ngedol lanang haroman hurron ing wong merdeka bakal sama nau mangka mangan ya suradul sama nau ing hargane hurron waladulun istadaro ajiron lan wong lanang kaping tuan wong lanang kang ngalakaken ya lanang ajiron ing tukang kuli pastaufa mangka nohoni ya suradul minu saking pastaufa minhu mangka nohoni atang wal apa pastaufa mangka nohoni ya si adir konon minhu saking suradul pastaufa anak lama ya apa pastaufa mangka nohoni ya si adir minhu saking suradul walam yuti ajraulan orang wae ya suradul ajrau ing upanane wa walam yutilan orang wae ya si suradul ajrau ing upanya si ajir rawa muslimun mengatakan hadis siapa Imam Muslim. Kira-kira kulimatun kita iya ada belum iya kira-kira di pegawaian wes pasulan sawah kita kah atau kebonan kita kah pegawai kita sekarang sedina iya sedina zaman sedina gua menekananku saya tahu pegawai dengan tukang kulit baik pegawainya digayu pak wah itu hanya aja mohon ya Sungguh campur dipit dia kapikis kita juga perlu duit gitu mah terus singkat dipit kagol gitu bawa kami laput terdepan nah itu cuma kalau nggak doalim kemarin dulu ini sih bagus ya mah sedurungnya aking keringet ya uang si megawen ibu terus tiga dipit
wanita upaya ko. Wan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma'an Rasulullah riwayat saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu satu Nabi sallam qala ucap Rasulullah inna haqqa ma akhadtum alai ajrun kitabullah akhrajahu Bukhari satune luwih hak-hak barang kang ngalap sira kabeh alai barang ajrun apa nih upanane kitabullah iku kitab Allah. Inna haqqa ma akhadtum alai ajrun kitabullah satunya luwih hak barang itu takdir ke hak kok ya. Inna haqqa ma akhadtum satunya luwih hak barang kang ngalap kira kadang barang ajron apa upanane kitabullah itu kitab Allah Quran. Akhrajul Bukhari mengatakan hadis mengeluarkan hadis apa yang Bukhari. Pan Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah utul ajrahu qabla ayajifa irkuhu ku hadis aku. Riwayat saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala ucap ya Ibnu Umar ingapat qala Rasulullah ngendika sapa Rasulullah ya Rasulullah utul ajra ngobrolna sira kabeh al ajra ing tukang kuli ajrahu ing upanane si ajir qabla ayajifa irkuhu sedurung enta atau ingkang sedurung enta garing atau aking irku apa keringat si ajir. Rawi Ibnu Majah mengatakan hadis apa Ibnu Majah wan Abi Sa'id radhiyallahu an anna Nabi sallam qala man istajara ajran fal yusammalahu ujratahu rawahu Abdul Razzaq wa fi inqita'un wa wasalahu al-Baihaqi min tariqi Abi Hanifah. Riwayat saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an ala atas mahadrinya Sa'id doang biasanya Sa'id Al-Khudri kan Abi Sa'id radhiyallahu an riwayat saking Abi Sa'id radhiyallahu an anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ucap ya Nabi man istadara ajran fa yusamma lahu ujratahu sing sapa-sapa sing sapa-sapa ngalakakeun hitung ajran ing tukang kuli wali sama lau mang kebetik nyebut ya siman lau kada si ajir ujra tau ing upanane si ajir kebetik mang siki kita penak menekan macul pira upah sedinane jadi wong sing upamane sing tukang kulikin sakate bu nah kau nang kudu jadi adu harga di PT baru adanya ngojek sing pekupatan ngajak yuk. Kapan dipit? Tidak masing dengan tukang pengkelek, upaya. Sudah. Wih, cakap ni. 20.000. Oh iya, 20.000 kemang. Wis 15.000. Jadi ada terus manggil, terus digawa. Tadi engkau kan barang anu bang Abdul Baik. Wih, mang tu semono. Walaupun kita ini mau nih kebiasaan 15.000, tapi akhirnya tokor gelem juta. Oh pernah, ya kita kok pernah. Sing pekupatan, yuk bang ojek, yang tenggelek, yuk berangkat. Oh di bang, pira upaya. Yes, yuk 20.000 upaya. Terus mang 15.000 biasanya kesemuanya paling lah. Ya pokoknya upamanya kon jaluk tambah mana 11 mana apa kon bisa kita mohon tak ajak ke jalan ya ngebentang gitu sih maksudnya gelis kon itu ngebentang maksudnya gelis kita mah jadi aja kelam kucing kan aku ramu nyingkir singkirnya kasih mati dawuh kan cuek aku mah ngebentang sih kalau kita ada liburan tengkar di buku ini temuin gue akhirnya kono maksudnya kita ada gelis kok nang duta bentang barang tegang saya orang dari ke Selawewu kita mah prima mau nak mau kok kelem ya barang kita net jalan itu kun nyelingker macam suwe buku ikut sing gelis mang itu prima wae lajune kelimbang kita mungkin sembarang sikit kapok kita wis lok mundur si mobil ka ngawan gak usah order dong gak usah ugah kita nulis bilang kalau selawaya gua aku
Ku gara-gara ngebencang doang lawang bedalan aku. Padahal sing kan sing lebih dekat maksud dia konon gitu. Ini mesti kurang itu tuh. Iku ngejar Israel, Bu. Wih, berhubung ya sekerok tuh tanya. Terpaksa tetap di 20.000 lah. Gelem berang. Atau yang cekik ke pendak kah? Bang ya lu. Orang. Nek belagu, aku belagu nguyur belagu. Kapok itu terberantutan. Padahal mah ada wong sing orang makonan mah duitan makonan. Dan ada orang ngejaluk. Kadang nggak langsung selanggan orang ngejaluk tambah. Kalau kita kepada benar pikiran duitan makonan. Tak lebih kadang-kadang. Aman. Itu kan jika kapok korban itu kan mana mau. Wong itu aman wong. Nah, Bu. Jadi terangan iki terangan di jadi kudu mengetahui dipit habis harga dipit mengkono. Manis ta'daru ajuran fal sama lahu ujratahu. Sing sapa-sapa ngodakakeun suang atau nyewakakeun suang ajuran itu tukang sewa atau tukang kuli fal sama mangkebetik dan sebut-sebut memang fal sama mangkebetik sebut-sebut ya siwang lahu kata si ajir ujratain upahanana isawanana. Rawa Abdul Razak bus kenatakan hadis siapa ya Abdul Razak wafi ing kitaun lan ikut tetap di dalam hadis ing kitaun uti hadis mungkoti putus itunya wabinya bahwa solahul bayakilan sinambungakan huling hadis siapa Imam Bayhaqi mentore di Abi Hanifah saking legaran Abi Hanifah babu ikhya ilmawati boy baban babu ikhya ilmawatu salkubab narakan nguripakan sakit tanah mati tanah jajar an urwa an Aisyata radhiyallahu anha anna Nabi sallam qala man amaro argon laisat bi akhadin fa huwa ahaqqu biha qala urwa wa qadha bihi umaru fi khilafati rawahul bukhari riwayat saking curba saking Aisyah radhiyallahu anna Nabi sallam setunya kanjeng Nabi sallam qala ku ucap ya Nabi jadi kanjeng Nabi man amaro argon sing sapa-sapa murid-murid ya siwang argon ing tanahmu murid-murid itu maksudnya garap kamu ya di tanah itu kita andu di apa daripada tanah itu kosong lah kapapanya harus digarap karena amar argon man amaro argon ing sapa-sapa murid-murid ya siwang argon ing tanah ta ing bumi laisat kang ora ana ya argon ya habib ini ku kedewang sebiji bahwa akhaku dia mangkawaya wong akhaku iku hak ya kelawan argon tapi tanah tak kesindue tanah pemerintah misalnya kon bola wala urwa mendiku sampai urwa wa qadabihi umaru dan menghukumi di urwa siapa sedina Umar fi khilafati ing dalam jabat khalifah atau ing dalam dadi khalifah Umar rawal Bukhari kenapa kini hadis apa Imam Bukhari Wan Sa'id bin Zaid radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man ahya ardon maitatan fayalahu rawal salah satu wa hasanahu Tirmidzi wa qala ruwiya mursalan wa huwa kama qala wa khulifa fi sahabiyati fi sahabihi sakila Jabirun wakila Aisyatun wakila Abdullah bin Amr warajahu al-awal riwayat saking Sa'id bin Jubair saking Sa'id bin Zaid radhiyallahu an saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala iku ngucap ya Nabi man akhya ardan maitatan sing sapa-sapa murid-murid ya suwang ardan maitatan ing tanah kang mati waya lau iku mangka tetep lau kode ardan iku tetep lau kode suwang saya mangka ya ardan lau iku tetep lau kode suwang rawi salah satu ceritakan yang hadis sabung tetelu hasan aulan ngitung hadis hasan bu ing hadis Sa'ima Imam Tirmidzi
Waqala lan ngucap ya Imam Turmudi, dia yang ngucap Imam Turmudi ruwiya mursalan, dan dibayatakan yang hadis mursalan, ada hadis mursal. Bahwa kama qala lan hadis kama qala kula barang kamu ngucap ya Turmudi. Waktu lifa fi sokabihi dan perebutakan fi sokabi ing dalam dari sahabat Imam Turmudi fi sokabihi sokabihi waktu lifa fi sokabihi dan perebutakan fi sokabihi ing dalam apa ing dalam dari sahabat Imam Turmudi. Fakila Jabirun lan fakila maka dan ucapakan Jabir fakila Jabirun maka dan ucapakan apa Jabir fakila Aisyatun dan ucapakan mana Aisyah fakila Abdullah dan ucapakan mana apa Abdullah bin Amr warajihu al-awalu lan tikal kang rajih kal kang si bagus semutamat al-awal iku kang kaul kang pertama. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma anna Sa'ba bin Basamah akhbarahu anna Nabiy sallam qala la khima illa lillah wa li rasulih rawahu Bukhari. Riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma satuna asisa bin Basamah akhbarahu iku nyritakaken ya Ibnu Abbas ing Sa'ba anna Nabi sallam setunya kami Nabi sallam qala mengucap ya Nabi jadi kami Nabi la khima illa lillah wali rasulih la khima illa lillah ora ana rekenan ora ana rekenan angin kedua Allah wali rasulih kedua utusan Allah. Rawahu Bukhari mengatakan yang hadis siapa Imam Bukhari la khima illa lillah orang anda kenal ikut tetap ke Allah dan kedudukan Allah. Rawahu Bukhari mengatakan yang hadis siapa Bukhari wa anhu radhiyallahu anhu qala sallam la dara wala dirara rawahu Ahmad wa Ibnu Majah walau min hadis Abi Sa'id misluhu wa huwa fil Muwatta mursalun. Riwayat saking Ibnu Abbas maningun kala ngucap ya Ibnu Abbas ngabat kala Rasulullah nanti kasapa Rasulullah la dara wala dirara orang mudarat dan orang wala dirara baik dorara wala dirara orang mudarat. Rawa Ahmad wa Ibnu Majah mengatakan hadis apa Imam Ahmad wa Ibnu Majah dan Ibnu Majah walau min hadis Abi Sa'id dan tetap lau kedua hadis min hadis Abi Sa'id ikut saking hadis Abi Sa'id misluhu ikut semacam hadis wahua fil Muwatta mursalun wawalanya hadis fil Muwatta menurut dalam kitab Muwatta mursalun ikut termasuk hadis mursal. Wan Samurra bin Jundab dan bin Jundub Jundab salah. Wan Samurra bin Jundub radhiyallahu anhu qala Rasulullah man akhata khaitan ala ardin fa yalahu wa Abu Dawud wa sahahu Ibnu Jarudi. Riwayat saking Samurra bin Jundub radhiyallahu anhu qala ngucap ya Samurra ing lafaz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man akhata khaitan ini sapa-sapa mager ya suwang khaitan ing kebonan ala ardin ing atas bumi kaya lahu mangka ya ard iku tetep laku desiman cuman akatok ana akatok sing sapa-sapa mager ya suwang khaitan ing kebonan khaitan ala ardin ing atas bumi kaya lahu mangka ya ard iku tetep laku desiman. Abu Dawud lalu mengatakan hadis siapa Imam Abu Dawud wasau Ibnu Dar lalu mengatakan hadis siapa Ibnu Jarudi Wan Abdullah bin Muwaffal radhiyallahu anhu Nabi sallam man khafara bi'ran walau arba'una dira'an
atonan lagi atonan lima siyatihi rawu Ibnu Majah bisnadin dhaif. Riwayat saking Abdullah bin Mughaffal radhiyallahu an anan Nabi sallallahu setunya kanjeng Nabi sallam iku ngucap ya Nabi jadi kanjeng Nabi man khafar sing sapa-sapa ngeduk ya si wan ing sumur walau arba'una juru'an mang ikut lau kodesi walau arba'una juru'an mang kata lau kodesi wan arba'una juru'an ikut 40 asta atau nak 5 syati atau nak 5 syatihi nomor telu atau nak 5 syati fatil ain al-mumala wa fatil wanun empat minumnya ontak berikut idil haula akhwas apa namanya itu karena enggak nambah lak gua nambah ngelak ya atau siapa-siapa ngeduk ya suang berang sumur palau mangkat tetap lau kedua di arba'un ajuran iku 40 asta atonan kena nggo namban ngelak himasyatihi kedua imun siwang wau Ibnu Majah mengatakan hadis sahabat Majah isnad bin dhaifin kalau isnad kan dhaif wa an Aisyah bin Wa'il an Abi radhiyallahu an anna Nabi sallallahu alaihi wasallam aqtahu ardon saramotta apa ki yakhad beneta yakhad ramauta ada tempat berarti lima laka titik benek laka titik. Rawu Abu Dawud wa Tirmidzi wa Ibnu Hibban. Riwayat saking Ki Alqamah. Alqamah iki ada ceritanya ke Alqamah. Sakat bencat Alqamah iki. Menjaluk didoakan kepada kanjeng Nabi supaya atina konanku uripe subur. Sampai salat gah tapi itu gendanan karo rabi gendanan saking wis umur udah besar didoakan kepada kanjeng Nabi akhirnya minggu wedus barang wedus sampai merenah barang wis wakeh wedus ya saking ngurus wedusku barang anu orang geming masjid sibuk kalau ngurus wedus Alqamah ceritanya kan kayak koma sampai lupa daratan Alqamah kan Alqamah bin Wa'il an Abi radhiyallahu an riwayat saking Alqamah bin Wa'il an Abi saking bapaknya Alqamah radhiyallahu an anan Nabi sallam setunikan Nabi sallam aqta'ahu arbon yakhadra mauta ada tempat rawu Abu Dawud wa Tirmidzi wa Sahahu Ibnu Hibban. Setune kanjeng salam aqta'ahu ardon aqta'ahu iku mengatakan Rasulullah hu ingka alqamah ardon ing tanah dia Hadramaut ing Hadramaut Argon akto'atun mananya akto'ahu ngerempekakan ya mengatakan barang ya itu salam akto'ahu ibu ngerempekakan ya Rasulullah bu inti alqamah argon ing bumi ya Hadramaut ing Hadramaut
Rawahu Abu Dawud, disunatakan hadis siapa Imam Abu Dawud dan Imam Tirmidzi. Wa sahau Ibnu Hibban, dan disunatakan hadis siapa Ibnu Hibban. An Ibni Umar radhiyallahu anna Nabi sallam aqta'a al-Jubair qadra firasi fa ajra al-fardu hatta qama summa rama tahu faqala u'tuhu haitsu balagha sautu. Rawi Abu Dawud wa fi dha'fun. Riwayat saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Nabi sallam satuna kanjeng Nabi sallam aqta'a iku ngrempekaken ya Rasulullah Ajubair ing Jubair khadra firasi ing khadura firasihi ing khadire tungganganane Jubair jaran Ajro mangko ngalakokaken ta berjalanaken ya Jubair al farasa ing jaran hatta koma sehingga mungkin ya Jubair Umar makari-kari ngebalang ya Jubair sau tahu ini petute Jubair hakola mangka ngucap ya Jubair uktu aisu balagos sautu novena sirakabe hu ing saut aisu balagos sautu sekira kanis temuka asautu apa pecut. Wow Abu Dawud mengatakan yang hadis siapa yang Abu Dawud wafi doang pulang tetap dalam hadis doang pun ikut doaib. Wan rajulin minas sahabati radhiyallahu anhu qala wa jawtu mas'al Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasami'tuhu yaqulu an-nasu syuraka'u fi salasat fil kala wal ma'i wan nari wa Abu Dawud wa idari sikatun. Lumayan saking rajul, saking hijilanang, saking sahabat rajul qala mutat ya rajul wa jautu ma'arufin salam perang isun serta salam pasami itu maka ngarung itu ing rasul yakul ing ucap ya rasul dia mengucap rasul anna sucuraka'u fi salah satin utai manusia suraka'u ikut pira-pira batur fi salah satin dalam telung perkara fil kala'i wal ma'i wan nari fil kala'i ing dalam sukat wal ma'i lan banyu wan nari lan benih. Anna suraka'u tai manusia suraka'u ikut pira-pira batur artinya suraka'u pira-pira wong kang bebarengan makanya suraka'u utai manusia suraka'u ikut pira-pira wong kang bebarengan fi salah satin dalam telung perkara fil kala'i dalam sukat wal ma'i lan banyu wal ma'i lan banyu wan nari lan benih. Wa Abu Dawud disengatakan hadis siapa Imam Abu Dawud wali jalur sikatun lang tiri jalur hadis sikatun iku kena dipercaya babul waqfi perkataan wakaf ya penting. Ibadallah rijalallah aghisuna fi ajalillah wa kunu au illah hasanah wa bifadlillah ayakab ya anjam ya sadatu ya akhbab wa antum ya ulil albab ta'alaw ansurulillah sa'alnakum walijul farajaunakum wa fi amrin fasadnakum fasuddu ajmakum lillah Rabbi bisadati tahaqaqli sarat masaka bisarati waktuna lillah bikasfi hadian aini warafil baini wa tamsi kaiti wa
ya Allah, salatullahi maulana alam namdi hudajana ya hati aulana zafi harti indallah la illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya muhibbin waliyullah. Tanggo apa ya? Hati lah dapatin ini. Di kunci. Ini Dhuwur deh. Dhuwur anan yang dhuwur. dhuwur ndi. Enak. Tetap. Ini mau ini. Murah kamu orkin. Apa kok? Gati. Gati di paten ini, gati di paten ini, gati di paten ini, gati. Buang-buang. Isi hatap dah. Kamu udah gede. Woi. Ken. Mau nonton video juga. Oh, video. Apa lagi? Apa? Ngomongin. Sal, tekan kita main apa? Aman di sal. Assalamualaikum, ngomongin. Iya, tuh.